tadi request Gus Dur atau Pendekar Rakyat. Yo man. Durung ono rong taun konmu dadi presiden, dipaksa mundur parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus gini, nanging ra ono nyatane. Dadi balance politik orde baru, jadi korban ambisi reformis palsu. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, endi kucing endi. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan weleku sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Dumapala Maestro Dangdut Indonesia. YSB Audio terima kasih. Limbang Production. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan, Pendekar Rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene merga mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan, Pendekar Rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene merga mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Dumapala ayo ibu. Silakan yang masih di luar kembali merapat. Dan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, endi kucing endi asu. Sabar dong. Dadi korban politik reformis palsu, dadi korban ambisi jagat raya. Hey! Bomber, bomber, bomber. Siap goyang sama-sama lagi kawan. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan, Pendekar Rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene merga mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake.
akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Yuma Bala nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, andi kucing andi LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Yuma Bala Baper permintaan dari teman-teman bomber sudah kita hadirkan, sudah kita persembahkan lagunya.